Rasa-rasa. Anu Kecelakaan. Ya, kecelakaan. Yes, keren goblok ya. Iya, belas temen lho. Lo. Wong kok kaya ngono. iki. Piye? Nek dicepaki kotak-kotak. Terpal koyo ngene lha nyapa kok jungkir malah teko. Aku semangat ya. Kecamatan Lawak ngono. Kadung bater ora ngerime. Ora ngarime. Bah untung rong nyemplung kalen aku mah. Lho, tak tututi, basa tak tututi aku nyemplung dhewe. Kowe ki aja koyo ngono lho. Kowe ora roh aku. Piye? Aku nek bodoni semi tanggapan. Lah kok iso? Reyokan yo. Nyenenge warga masyarakat yo. Semi saiki Ganongan 2026 semi bakul balon. Monggo iki setunggal 15.000 ya Pak ya. Dilarisi. Kula. Nah, Piye? iki warga masyarakat kene iki lho. Istimewa sekali. Istimewa. Apa? Iya, duit ono lah no wes. Oh iya ini. Apa iki? Ternyata bakul balon yo nan. Weh, aja ora umum ki mau. Lah nyapa? No, sing paling seneng ki mau warga masyarakat Pak Yuda, Iya. Mas Yuda dan Mbak Ita, gitu. Kok cerita iki lho. Erlita kuwi bahagia sekali. Wah, Nganggap Ganongan termanis di dunia musika. domba. Dan awake ngono. Manis sapa? Wong iki, lha iki wong pawon muni ya. Jajal iki kono. Wong pawon ini Ganongan iki bintang tamune mau manis. Iya kan, tapi uwir to jagat. Dosa jenengan ngoten niku. Wong kene iki istimewa. Ya, luar biasa. Lek duwe gawe bengi mau acarane Pak apa Pak ya? Rayo. Akeh sing Oh, Hah? Akeh sing apa? Sing lele. Lah tayub Mas Tayub. Ruli nanggap tayub. Mas Ruli. Mbak Ita nanggap tayub. Heeh. Awan ditanggape reyo. Reok. Orang penak piye? Jan Warga masyarakat kene wong los. luas tak iki. Ditanggapi jadil 1 2 3 4 5. 0 4 5 iki piye ora Bisa piye? ora maksudnya iki jadil ayu-ayu terus 1 2 3 4 5 enek sing gowet dhewe. Biasane ora kerjane tok. Ora kerjane tak. Emang ora kerjane tok. Ya apa? Biasane dadi ya iso. Kulingan bejaranan gitu. Mana terap yo. Sakmene bare kok. Ya apa? Awake dhewe kalem-kalem ae. Heeh. Medane Lho medhur. yo aja ngono. Tapi? Aduh iki totalitas jos. Kowe totalitas Senajan kok nggone rada mereng nyapa? Ya ora apa-apa Kak. Sampai bablas lah ora apa-apa. Wis sapa sing sapol-pol ngono kok mati kowe.
coba ngono. Ya kalau malam Ya. awake dhewe ku dietrek sampe nebani. Dijak guyon. Aku sitok. Napa? Bagianku lor dhewe ya. Ndi? Perning. Ndi? Iya, Ya. ben kendel gini ki oke. Ya. Nah. Iki perning. Coba. Ya perning ya. Ya. Yo, Juna lanjut. Jiro lupa cilik, bukan cilik yo. Dina sik. Juna sik. Aku Duna. Heeh. Duna. Kuwi lho. Kuwi anu lho. Bronto jagung. Pasung kali. Oh, lekok mantra. Ya, Juna. Lekok mantra. Aku. Sapa? Kowe. Aku. Kowe terus aku ya. Ya. Yo. Mas. Saliman kalau Mas Ruli Balatrek. Aduh, perning. Siap, Kak. Ya. Iki lho, wong sing jaluk iki ku aku lho malah. Jaluk ngalange iki miri. Ya. Nyawa. Ya genah kok bocah kae pilih iki baguse kaya Bagone nyawa. Lah kok yo ireng metek. Lho. Irenge sekolah ke sing ngenteni, Mas. Nah. Kowe yo malah biadra iki jaluk biadra iki miri. Wis, kowe bar iki saliman karo anu Mas Ruli. Serana, lah Saliman karo mantene. Saliman tok ae. Saliman tok rasa sawah. Saliman tok. Ora sah, Mas. Ora sah. Mas. Ora sah, Mas. Oke. Mas. Ya, Mas. Mas Ruli. Aku rasa. Mas. Boten, yo Mas Ruli. Ya, Pak. Yuda. Mas Yuda boten. Oke, kula nggih, boten. Ya ngono kuwi lho, membuktikan temanten sekali iki karo masyarakat seniman karo warga masyarakat membuktikan wong iki Roman. heeh. Pre, apa lek ngarani duweni rasa sing kelas asih marang seniman. Marang seniman. Contohnya iki. Nyapa? Bisa aja disangoni. Lho. Yo kok sangu. Apa? Tanda terima kasih. Nyapa? Heeh. Iya, itu. Oh, kerja. Aku lho, jangan 17 tahun kerja ae. Oh, ngono ya kerja dhisik bali jangan ya. Lho, sasine ero lho. Ngomong Sasine ero kerja dhisik baru dibayar. Wah, ngono lho. lah kok piye? Yo, Miri wes cerita bubuk no. yo bubuk. Cerita bubuk iki wae. Yo. Ayo nih. Yo, potongane dan kaya awo.
Ya Mbak Siti, terima kasih infonya. Patran. Jenenge apa iki? Iki kocone apa? Iki parek ya. Iki mau satu mau mesti. Iki bali iki. Sebelin nih. Ayo, Mas. Aku penasaran ya. Mas Yuda sadar terima kasih Mas Yuda. Salim, saya Mas Paten. Iya, tadi dilatih. Kalau nombor kamu kudu iso ngucapne. Jojo no. Kasih kamu ini loh, bisa kudu ngucapne. Masalahnya apa le? Masalahnya apa? Boleh kerja. Betruk pulung lur. Makasih betruk. Ya le. Gue harus gue pengen roh artis TV Naruto. Lo rambutnya putih kan?
Kabelnya di. Yes. Kabelnya di. Piye. Bijinya putih. Kuwi ora ireng we. Terus kuwi kaya ulang le. Piye? Kopi, susu, luwak digul kuwi. Enggak malah luwak. Kalau percaya aku kopi. Kopi lek kayak susu. Kopi susu. Lek iki kok luwak. Terberik. Lah kudu ya. Apa? Luwake lho. Ah. Kopi, susu, luwak, lekoke. Iki kene iki Kopo Naraga iki putih. Rene lebu pawone wong pawon lho. Nyapa? Ireng. Ya wae uga. Yo aku pakai gaya iki ngono jenenge wit. Wit apa? Wit nganggo wit anggur. Anggur e wah nang kene. Ini wangi lah. Wis jajal apa itu tahu isi lho. Lah nyapa kok tahu isi? Iki tahune kowe lombok. Lho apa mau merasa numpang iki? Kaya bilane. Kaya apa? Jadi satu. Kodon iki anu Pak Yan. Kodon iki sing sekolah nggih. Sana singo. Kalau kodon niku umur 7 sasi direm ora. Kurawa. Kowe kok tak tono lho. Ya nyapa? Musuh kuwi mbok mbiyen nek ketoke ra umum. Direwangi perang cakil. Iya. Asine ro aku. Nyapa? Wayah kodon lahir, Nyapa? sapono ora diklek listrik. Rom lah. Kodon lho tadi. Iya ya. Betul ora ya? Wis sekali. Iki wis jati. Wis terbesi. Rika, ayo. Yo, mati dulu. Ya monggo. Ayo. Iku dulu ya. Pak Yan. Nah ya. Kula iki mau tanggapan ngene lho. Kapan bulan ngarep tambah kawan ngene neh. Kuwi aku kudu delok kodon putih. Lapar. Ya. Kowe aja. Guyon ya guyon. Ning dhewe iki aja lali dongane manten wedok, manten lanang. Oh. Kon iki mawon. Delek.
kula dongaken dongane kagem keluarga khususnya Mas Yuda dan Mbak Ita Realita ya Erlita setelah hajatan ini, setelah pernikahan ini menjadi keluarga yang awet sampai besok. Amin. Rukun, bahagia. Amin. Rezeki diparingi kelancaran terus, ayat dan terus. Amin. Kan mugi-mugi sing sedaya mawon teng mriki sedaya kula dongaken panjang umur. Amin. Rezekine lancar. Awet enom. Sing urung duwe duwite akeh. Utangnya dan lunas kabeh. Sing awake banter mesti akeh. Ya apa nih? Agak utang ya. Saya boleh utange. Ya. Apa nih Mas? Boten sama. Udah Mas, sampun repot-repot Mas. Ya kok repot-repot apa? Ayo gak, ini boleh wah, Mas. Tenang Mas, masih dah kagem kodan dengan Wai Skincare. Ya, Mas. Mas Panten, mungkin rezekinya lancar. Betul Kak, betul. Allah senara. Ayo, Siapa yang ngarep ya? Ya, kono yo. Hey.
Kalau Agus Kentas